Selamat sore, salam rahayu untuk kita semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam budaya untuk kita semuanya. Puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dimana di kesempatan sore di hawa yang dingin ini kita dipertemukan dalam keadaan sehat walafiat dalam rangkaian acara Merti Tirta Amerta Bumi Liangan Purbosari Ngadirejo Temanggung. Ucapan terima kasih kami sampaikan atas undangan dari tim kepanitiaan Merti Tirta Amerta Bumi kepada kami keluarga besar Wahyu Cipto Budoyo Sengganen Campursari Ngadirejo. Semoga senantiasa kehadiran kami di kesempatan hari yang penuh dengan kemeriahan ini bisa mempererat jalinan tali persaudaraan dalam melestarikan budaya di Nusantara. Salam taklim kami berikan untuk sesepuh bini sepuh di Liangan Purbosari Ngadirejo. Kami sampaikan salam hormat untuk jajaran perangkat desa dari Purbosari, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, terkhusus untuk Bapak Ibu perangkat dusun Liangan. Kami sampaikan salam hormat untuk tim kepanitiaan, untuk segenap warga masyarakat dusun Liangan. Semoga senantiasa Merti Tirta Amerta Bumi ini menjadikan Liangan yang gemah ripah loh jinawi, murah sandang, pangan, papan. Insya Allah guyub rukun masyarakat semakin bersatu. Selamat sore dan salam seduluran untuk segenap sedulur WCB yang telah hadir di tengah-tengah kami. Selamat menyaksikan sampai paripurna. Wahyu Cipto Budoyo. Burat wangi lir panjaran sari aroma burat wangi lir panjaran sari lintang kembangé tawan nedene bulan kekalang gerlak gerlik kaya surya buka bronto asmara dasar angin ngomong wangi
rawuhnya sang supo manggala kang ngasta sekar dwi warna sesanti kang kunjuk pring Gusti rahayu sakung dumati rahayu kang maragani rahayu kang hampir sandi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin Olaya Sholli wa sallim Iman abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Olaya Sholli wa sallim Iman abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin Olaya Sholli wa sallim Iman abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Olaya Sholli wa sallim Iman abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin Allah Sholli wa sallim
Klono Siwandana Raja Muda Siapa iku lawan raja naisi Asto pusakane bejo jahi sama perangi tan saya rapi iyo wahi negarane dadi aman pancen angin kudune ra usah ngomen yen tawang ana lintang sayu aku ngenteni marang meko
rasa sun takon war tanireki janji-janji kweling sumadatra sing tias ingsun nimas ingsun prasopo sineksenan bumi langit tangis ing tias ngenteni padang rembulan Rabaso Pradurjana sang satriya pagita-gita sentaketa Sumangkah gagah para satriya siyaga budalca
Nó maju, pantal jauh. Ayo le. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Iya. Wah, wah, wah. Iya. Sentara. Paring sandang, paring pangan, paring belas, kabulane.
ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman tantut tumandang ngalingka wis dadi awu kopong gedhe jroning praja Pratandha siaga magita kita wahyu cipta beler kadya Prabancana budal keca yo tani wayang ramayana ing negara nalika dirata Putra Rawana Raja gawe geger nyolong ing Sinta Anoman sing gedhe suwaman Sinta dicabuti konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe sang prajurit mawon sora gubro anggota ruko maju kedele sing bapak rawat yo pratamu siaga budal arat kali rakat pahlawan yo wae yo wae yo wae kabeh mau ora perlu dikanduni cantikku piye aku sago ngenteni kowe lan aku muga kati duduni ra kena pramani tak teni ra
salah kleru gula sentak so. Semua bareng kepala pelintang kebar badan manuk rancangan ayo le. Tuku kasa pelaku ngetan sentak man. Ayo kontor kini kontor lagi. Ayo mati telinga gue nih. Tarik kena deh. Sentakan. Ayo, kamu sudah melontot, saya melontot. Ayo, impang, bodoh-bodoh, maju ke deh. Pang usrahina, pang usrahina, srenging ini muncul, sutar sumumbura, pang usrahina, pang usrahina, srenging ini muncul. Sutar sumumbura, duit rame swara oceh-ocehan, pang usrahina, srenging ini muncul, sutar sumumbura, pang usrahina, srenging ini muncul, sutar sumumbura. Sang prajurit berkoto Joko Budalto.
Andro Sulas lakan ilelewo sarwa pantesi lantek lan merit sepi lair patine pantes kalamun dadi kembang bakal tak rentasi matulai oi kan yo kabuko pasmo ketaman umure geni pasrah maafah saya hilang saya neng mati yo oi oi suso lolololo kaya ngene yen nandang lara asmara jroning nala mangambar arum puspita dadrasaku sesanding marang sliramu dia ayu memani jantungku
carane jaran kepan sing dugang semut daplak penontonne sora rambe jaran seni tradisi ayo diundi-undi pitarung suwarane pitutung damelake ranane kita asli diokolan bermati carane jaran kepan sing dugang semut daplak penontonne sora rambe jaran seni tradisi ayo diundi-undi. Oh iya. Ayo nih, motoran, kaweran, pas, malang, puto. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane goyang. Wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Mampu mikir, mampu mikir, zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane sungsang. Makmume kentir imame zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite peteng atine kafir, uripe zaman wis akhir, zaman wis akhir, langite peteng. Atine kafir, uripe zaman wis akhir, zaman wis akhir, patire pandang sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing arep zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjire pandang sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing arep edan. Sluku bathoke ilailo sirama menyang Solo leh-leh
wong mati ora upah yen upah meten dibutah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus pato ilu sirama menyang solo le oleh payung uta jenit lulu pak wong mati ora upayan upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus pato ilu sirama menyang solo le oleh payung uta jenit lulu pak wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus pato ilu sirama menyang solo le oleh payung uta jenit lulu pak wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus pato ilu sirama menyang solo le oleh payung uta jenit lulu pak wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus pato ilu sirama menyang solo le oleh payung uta jenit lulu pak wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam tukus pato ilu sirama menyang solo le oleh payung uta jenit lulu pak wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit tak lilo ledo lupenengo ojo pinterake padaku sing bagus rupane yen nangis tak ilang baguse ya ya Iling sira manungsa naler esti enom lan duka saben dina padha ilinga kapan-kapan nopo timbalane kang maha suci gelem ra gelem bakale mati
tumpakane kereta Jawa rujane papan rupa manungsa rujukane umaku tanpa patah tanpa kloso umaira ana lawake turuti dewi ra ana katane ditutupi ajang-ajang dikulupi disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong nembang yen adine arah-arah iku kena yen dipanggil kurang luwe lara luwe mulya rasane wong ana neraka kita wisi kodok gede bapak gede ulo gede. Silianku rambutku dicukur kuncup kantokku saka karo gantung lambiku warisane mbah kakung sarapanku sambel goreng sego jagung kesokan watu ing kali nyemplung ing gedung jaman dhisik durung usung sampun pabrik irung dibangun andukku mung cukup anduk sarung dolananku motor cilik saka lembung tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunder aku dikutang sok yen gede tadi dokter tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunder bareng wis gede aku disuntik karo bu dokter cilianku rambutku dicukur kucuk katokku saka karo kantung lambiku warisane mbah kakung sarapanku sambel goreng sego jagung kosokan batu ing kali nyemplung ing gedung jaman dhisik durung usung sampun pabrik irung dibangun andukku mung cukup anduk sarung dolananku motor cilik saka lembung. Sore-sore kebune kiro Jaiwono lembuyang ombo godhongi yola ilo ya ilo la ilo yola le yola le ala
turi putih ditandur ning kebon aku turi putih ditandur ning kebon aku leret tiba nyemplung mbok ira kemari opo mbok ira kembangi opo kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang pitu marang guru ben aku kurang lesu kok ira kembangke opo kembang sampe diroce-roce kembang sampe diroce-roce lumono pituturi ben ra ketut tapi kurine mbok ira kembange apa kembang baru diwiru-wiru kembang baru diwiru-wiru opo to tegese guru ya dikuku sedaya kekirangan kelapatan yun aku gengsi samudra pangaksama kepareng hamungkasikan dimanjal mening santi jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sampe pinanggih wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam rahayu duwin.